Ya, sing paling enak ini sing kudu sugih niku. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Dai Said Aqil ingkang kita takzimi, kita hormati, sedaya kiai ingkang rawuh, Sohibul Hajjah, keluarga agung Pak Mahayat yang kalau hormati, alhamdulillah. Lalu kelingan sing terakhir ni, kudu sugih. Terus pokoknya ini gua tak dicakeli, ya, man kudu sugih. Terang sebab nopo, wong Islam. Islam ni ujian kudu sugih. Sebab tengah Al Quran dipun gambarakan Islam ni gua koyo tanduran. Gila. Jadi mataluhum fit Taurat sama mataluhum Injil kazarin. Islam itu kaya tanduran. Nah, andur itu ya modal. Enggak lah. Maka ini poros sepuh rien lerilir tandure. Jadi tandur. Ini aku nganggep bahasa Arab, bahasa Al Quran. Jadi wali-wali ini mboten ngarang lerilir tandure. Soalnya mataluhum fit Taurat sama mataluhum Injil kazarin kaya tandu. Tanduran. Lho nandur niku ya ngangge modal ta kita. Supaya napa akhraja syat ahu fa azarahu fastaghladhu fastama ala suqi yujibu zurra al yaqidu bimul kufar. Coba tanduran ini tukul mapa anak uwah goneng pasar ini orang ngisin-ngisini ngeten. Lho. Kan Al-Qur'an iki dikae ngeten. Yujibu zurra al yaqidu bimul kufar. Tanduran ini demila ya kudu sugih wong Islam niku tanduran. Mlana dhewe mendino ngrawat niku ya mboten main-main ngoten lho. Lah sakniki ngrawat mulutan niku pinten triliun niku sampean itu. Cuman rata niku. Lah mulane sing ra patek ngrawat mulutan ya sugih nggih ta, asete kathah. Triliunan digeleneng bank, sugih wong pancen ra patek dienggo ngrawat kok nggih. Lekazarin kaya tandu nandur niku ana bibite ngolah sawahe ngramut nek wis tukul ngramut mahabbah dateng Kanjeng Nabi mohon pinten triliun go Isra Mi'raj pira rusak nggon niku nek bangsa 100 juta niku telas napa male nek ngundang selawatan Habib tambah larang maneh. Oh gitu. Lho niku sak niki nek diitung sak nganjuk mawon ngrawat tanduran Islam niku sak mulutane pinten 100 miliar niku. Niku nek mulutan dereng rampung mangke niku mpun Muharram. Teng kampung-kampung sedaya. Dereng niku mangke pun rejepan. Ruahan. Merconan poso. Nuzulul Quran riyoyo halal bi halal. Masya Allah. Jadi jenenge nandur ya resiko ning ra ngrawat. Jadi ku mlano nandur. Lah ditandur teng pundi? Teng Jawa. Teng Jawa mlano tanduran niku mboten entuk konslet kali sawah. Sawahe. Lha jane iki lak rumus Al-Qur'an ta niku. Lha Islam niku kawitan kan wakafa billahi syahida. Kanjeng Nabi ijen wong ning Mekah mboten ngerti Nabi wong Mekah niku. Sing ngerti Nabi kan wong Palestina kali wong Medina. Wong Mekah niku mboten ngerti Nabi wong penyembah berhala. Mangkana wonten tiyang kok percaya kali Kanjeng Nabi niku sebabe hidayah wong ndak ada presiden apapun, tidak ada ilmu apapun kok percaya nek kuwi Nabi wong konsep Nabi mboten ngerti. Mila disebut walladzina ma'ahu bolone Kanjeng Nabi. Luwitan, nah walladzina ma'ahu menyene wong Arab nggih jenenge nggih wong Arab Abu Bakar, Umar, Utsman ngoten iki. Mboten enten walladzina ma'ahu kawitan kok Sugiono niku mboten enten. Dawa sahabat jenenge Joni ngene mboten enten.
Lah niku karena kondisi pertama teng Arab, akhirnya waladzina ma'un niku asyidda walal kufar. Galak karo wong kafir ya wong Arab niku mboten wong nganjuk. Dadi sing tau dikafir-kafir niku Gusti Allah niku ya wong Arab ora wong nganjuk. Dadi wong nganjuk urung tau dikafir-kafir. Kafirno. Sampai terjadi resolusi Ruhama Ubay Nahu makhir ono sing mu'alaf, mu'alaf di anak mukallaf. Onten sing mu'alaf di anak mukallaf. Ono sing komplit kan koyo Abu Sufyan ni mu'alaf. Duwe putra Muawiyah isih mu'alaf. Nembe di putra Yazid nembe mukallaf. Tapi nek Sayyidina Ali niku kecilik wis mukallaf niku. Enggak ada putra. Sayyidina Hasan Husain pun mukallaf dadi mukallaf ibnu mukallaf. Sing kafir ya terus mlebu Islam. Wakire rukun terus rukun Ruhama ubainahum hidup dalam kerukunan. Tarahum rukaan sujada ya ta'u nafadhla minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi minatari sujud. Jadi tidak ada lain selain cari fadilah, cari ridhoni Gusti Allah. Terus aneh dalika mathaluhum fi Taurat wa mathaluhum fil Injil. Kok ngoten niku pun digambarno ning Taurat teng Injil kazarin nandur teng sira namine sahabat Sa'd bin Abi Waqqas. Teng Eropa niku panglima perang termasuk Tariq bin Ziyad niku sing ngedum rono. Teng Afrika termasuk sahabat Bilal, sahabat Wahsy. Nah, terus tanduran itu kan saat ini terus kok ono sing tukul ono sing boten ngoten lho. Sing teng Eropa nggih tukul tapi ya meng semonten ngoten niku mboten tambah-tambah ya tambah entek ya suwi-suwi entek. Teng Rusia nggih tukulane ya meng semonten. Tumbuhnya itu enggak ada yang seperti Indonesia kan mboten enten sing tukulane kaya Indonesia niku ngalahno Indonesia saat ini mboten enten pun. Ono tukul teng Afghanistan ya dibadak warang. Enggak ada perkara jenggot ya paten-paten. Tapi yang tumbuh di Indonesia ini lu tambah subur akhra jasad au fazaru. Apa kira-kira lemahnya cocok lek ngene iki ta nggih. Lha iki lemahnya pancen ya cocok nek tukul teng mriki niku cocok. Wong lemah niki niku waktu Kanjeng Nabi lahir niku 571 mriki niku pun kerajaan. Pun kerajaan menganjuk sakiwa tengene Malang Kanjuruhan pun ngadeg. Liane itu sejahiliyah, mriki niku pun modern. Pun duwe candi-candi gede tahun 300 Tarumanegara pun enten. Jadi sing liane niku sik peteng gelap gulita Jawa niku pun tangi. Makane Jawa niku klebon Islam niku ya cocok peradaban maju ketemu dengan agama yang beradab. Contohnya kaya khol ngene niki. Niki teng pundi-pundi wong khol niku lamun enten lerene. Tur kok ya teko. Tur mesti ana berkati. Nggih ta? Wong Islam durung teko niku. Wong Jawa pun seneng ngene iki ndongakno wong mati ngene iki pun penggaweane. Cuman istilahe mboten khol. Istilahe niku napa? Nyembayangi para dang hyang utawa danyang. Soale wong Jawa niku nek ngundang babuyut sing tuwa niku lak dang hyang. Mula wong Jawa tuwek jenenge eyang nek jike buntute tok. Nek mleset niku danyang. Jadi ke basa Jawa wong Arab niku syaikhun suyukh. Wong Eropa niku grandma, grandpa. Tiang Cina oma, opa. Wong Jawa niku nek wong tuwek niku dang hyang. Dadi niku senes demit. Nek kadang ustate rapati gelem sinau ngintip niki demit. Dang hyang niku danyang, eyang niku saka wong sepuh Jawa. Terus tiang sepuh Jawa niku napa-napa ditakenaken dateng dang hyange niku, yang aku nandur pari kapan nggih. Kula ajeng nikahno anak saene kapan. Nek empun dijawab diestokno. Lah ngestokaken dawuhe para dang hyang niku namine dawuh ingkang dipun pundi. Pundi diestokno dipundi-pundi tenan dicekel tenan dipundi-pundi. Sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para dang yang diarani pepun. Pepun dan omahe diarani pun Bundan itu bahasa Jawa kang. Nggih. Lah terus suwe-suwe anak putu niku panganane rada kurang melakukan penyebaran migrasi. Rono golek pangan kangen wangsul. Setahun pisan mule gawakno oleh-oleh. Wong mboten enten WA kadang mboten ngerti dang yange pun sedo. Nek sik urip ya diparingke nek sing urip nek pun sedo disembayang.
sembayangi. Lah carane nyembayangi mriko upacara namine, upacarane upacara nyembayangi para jangyang niku namine srodo. Sebab upacarane srodo mulo nek nyembayangi leluhur jenenge nyat nyadran upacarane srodo. Enggak, terus dikandani Mbah Buyut kuwi rung mati pindah jagat cilik nang jagat ke gede mulo merui kaki danyang nini danyang. Lha niku pun bendino ben taun ngkholi. Terus Islam duki. Aja lali Mbah Buyutmu nek wis ra ana ya dongakno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Cuman wong Islam golekane gampang wong mati ini diku dikubur fazuru ha ziarahku kubur begitu ziarah kubur dikandani urung mati Mbah Buyutmu iku. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun se urip walakin la yasurun mengko ora paham sebab se urip ruhani ne mulo ira ruhi ila hadro hadrati sing wau merui kaki danyang sing ila ruhi ila hadrati la wong matimu ku ya gak ono panganan sing akeh aja mek kok pangane sithik gak ono panganan sing akeh ning aja mbok gele kuburane ning panganan dhek dhewe dumen sak kancamu supaya dadi sedaka mulo srodo nyadran kerbon istilah sedaka sedakohan mulo wong Jawa mbiyen ngarani sedekahan berhubung sing sedekah iki wis mati ning jero bumi yo ana istilah sedekah bumi terus kiai ini angger rawuh dongane ana pangan mesti Allahumma barik lana kok burak barik akhirnya panganan teko jenenge barik bari andine tak. Manganan itu pun kebiasaan kita makan wong Jawa niku kena khol utawa istilah dongane napa niku mboten bakal nolak wong wis ana sadurung sadurunge kaya wong Jawa dijak selawatan arep dikei lagu napa mawon mesti seneng arep selawatan arep sleng arep Iwan Fales apa menesone banter nggawa gendera mesti joget yo wong Jawa soalnya wong Jawa niku kit biyen kit urung ana apa wis senengane nyanyi wis hobi kit biyen ora mentok ya tok mentok tak kandhani mentok kok dikandhani lho weruh pipa ya tak tutuk nganggo pipa ledeng sak weruhe niku dinyanyekno wong Jawa lho sampe Mbah Surip niku lho tak gendong kemana-mana ngono ya dadi lagu wong sampe bojo minggat wae wong Jawa ya tetep nyanyi dang Bali yo Sri ini nyanyi lho ngantes wong Jawa niku silet wae ditembangno coba sampean tumun tane gak wong Jawa ono silet kok dilagokno niku demok silet kudi kena yo kan endang jebul lho kebiasaan nyanyi ngoten niku nggih ngapunten nggih akhire nopo apa-apa nek arep dilebokno jadi laku jadi supaya dadi lakon niku dilagokno mula apa wong Jawa niku nek dilagokno seneng apa mawon mbok ngerti ora ngerti ola Muhammadun wa ibn Malik nggih wanto rabbil dalaya kaya ramalik selidu ada orang supporter bal-balan ini orang ngerti orang artis dangdut itu masa yang ngerti tapi hanya musallian ala nabiyil mustafa wa aliyil mustaq milena syarafa kayaknya kaya Habib Syekh wasta'inullah fi albi ya maqsidun nahwi fiha maghwiya tuqarribul aqsa bi lafdin mujazi wa tabsutul badla bi wadin mujazi kaya remik lho ya dadat ngono ya mlebu jadi peradaban kita ini siap menerima peradaban apapun wong awak dhewe niku wis beradab jadi makan Islam tandur mriki niku ya enak krungu qiraah ya cocok wong kene wis biasa lagon lah lagon lho makane saniki napa meneh diulang lagi sampai urusan wong mati niku dijak dilagokno mbiyen nggih ta innalillahi wa inna ilaihi rajiun niku didadekke tembang sangkan paraning dumati jenenge maca pat lho sampe iku perkara ngoten niku nek kowe pengin selamat maca nun barang papat kang
kancane nyawa sing medhun ngalam donya niku papat sebelah kiwa niku malaikat apa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gando licin korin kalih kapado. Kene wong Jawa jenenge sedulur papat limo pancer. Mula pancermu iki nek butuh apa-apa garek milih tengen po kiwa ngono tok. Pengen bojo ayu nek nganggo tengen ya ya Rahman ya Rahim, nek ngajak dulur kiwa ya sunah mata kaji ajiku jaran go goyang ngono tok mehan. Pengen rasa nek dulur tengenmu sing bocak ya la haula wala quwata illa billah. Lah nek sing kiwa sing bocak ya sunah mata kaji ajiku bandung bondo. Masya pengen suki nek dulur tengenmu sing bocak ya mlebu masjid salat duha ya fataku ya Razak nek dulurmu sing kiwa sing bocak munggah gunung kawi gawa pitik cemali padha lumangane kiai kali dukun kan sami angger tirakat iku wat ya dongane man mandi sami mawon golek pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun rata wadus ya ketemu mung padha padange cuman padange siji sing siji padange lampu siji padange omah kobong meng ngono tok golek pitik ilang lagi sentolop ya pitik ketemu lagi blarak dikendel diobong pitik ya ketemu lampune sentolop isi utuh blarak entek kok obongnya pitane nar kali nur jawan lagi nek wong ora paham kan oh iki ajaran sesat iki piye to Kang iki saking ora paham mlane kata sani kata wong ora jo raja ora pangerten niku mulane maca pat Kang kawitan niku Mas Kumam Bang kemambangi nyawa medun ngalam tuh sambut ngapati mitoni ini baca no Quran nek wis bareng Mas Kumambang tembangi mi micil menungso lahir micil lanang micil wedok nek micil lanang ya blena padha seloro nek micil wedok si siji lan nek pandu ya siji setengah ngono kae engge nek wis bareng micil tembangi kinan cilik-cilik sangoni kanti agama kanti akhlak diwulang ngaji orang ngaji ya dikaplok soal iki nanti kok ora di sekolah ora diulang ngaji kesusul tembang si si nom bocah nek wis dadi si enom dableke ora umum ulangane angel napa male nek wis bar tembang si enom tembange asmara nah nek wis ketawan asmara wis jatuh cinta tahe kucing rasa coklat nah lha menes bar asmara ndo tembange gambuh jumbo lanang wedok bangun rumah tangga nek bar bangun rumah tangga kepethuk dandangku gula nek oleh dandang ya pahit oleh gula ya le lagi oleh bojo bagus gak enak kayak Mas Novi ya gula entah bojo wis rupane elek ora tau nduwe duit senengane ngeslot ya dandang ngono no, no, no. Pahit ngono no, no. Pahit legine urip ngono tok nah nek wis bar tembang dandang gula menungsul kesusul tembang dur durma wis wayahe berdharma bakti wis cara wit wis metu wae mangkane nek rabi ngarepe omah kena gedang nih kata wong Jawa uripmu aja ngasih ora kaya gedang gedange kena dicontoh ditebang ping 50 buntet nek urung wah ora gelem mati ya niku mulo ndi ilmumu nek wis dharma dharma baktikan bondomu dharma baktikan tenagamu dharma bakti baktikan nek ora duwe ilmu duwe tenaga ya ngresik-ngresik dalan soalnya dharma ora nang dilakoni kesusul tembang pang pangkur wis wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol ngoten niku ya isake dijumeneng mek 15 menit gitu mula butuh kursi soalnya pun pangkur pun 70 si siji nah sampean sing wis pangkur-pangkur ya kudu ngerti nek dengkul wis linu untu wis mulai protol lah niku wis pangkur maune uber-uber layangan sedina uber-uber bal kuat saniki uber putune ra gelem adus wis melet meh meh pangkur sampean maune mangan salak sawahan iku ngetak pecah saiki mangan jatah wae untune co wae pangkur wis sampean sinome nuakal mbau wetik tato nogo mangap kok wis mengker dadi gambar cacing ha iku pangkur nang mungkur nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyoyo wis ngoten to pangkur ora nang mungkur kesusul tembang megat roh dipegat ruhe ma mati la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimun ra iso maju mundur terakhir pucung sampean meng tembange pucung meng dipocong suluku-suluku bak tok bathoke lailo leboke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut bathuk malaikat mungkar nakir takoni marabuka Allahu rabbi Allah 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 jare mungkar nakir goblok ngene Allah we Allah tawapuk tawak
Barang pawak nek gelodak ngono napa ditahan kali malaikat Raqib. Aja to Kang kok topak tapuk kowe. Lah iki muni Allah wa amal. Iya ilat nganjuk. Randi ali batak duwene ana cara caraka. Nah wis gelem ngaji terus wis lho pengajian ya teko sinau. Oh ini catetane niki. Lah kok turu. Ora apa-apa anger melek ya matane ngaji, anger ngrungokno ya kupinge ngaji, anger turu ya bokonge ngak. Nah, ya wis lebokno bokonge swarga, heh bokong tok. Ya tapi ngono aja. Lah nek sampean ora apa ora gelem sinau belas sing takoni, merebu ka? Heh. Mare apak itu apuk canggah gulune langsung dadi wareng. Cemplung nontroko diudek-udek ya njero nontroko karo malaikat. Wangkat gantung kaya siwur, tutuki modal madil keterangan bodol, guecek malaikat ajur mumur kaya getebok-bo. Besok mulo pangkati menungso niku anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol getebok-bo. Besok wis. Lenge, nah nemu jenenge musik apa lagu kok ora ono musike kan ya ora lucu. Akhirnya damelke musik selindro pelok nang ning nang nong dang dang gong. Uripmu ki ya nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pitik. Wis ngono kuwi urip. Ya kadang nang kene maca Quran kadang nang kono maca nomer. Wis uripe ngono kuwi ya. Kadang apik kadang elek nek apik terus ya malaikat erek terus iblis ya mulane nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene nabu terbang kadang nang kono nabu bo. Bokong, wis ngono iku kabeh normal lah urip. Ya iki lumrahe wong urip kok nek apik terus malaikat, niki nek elek terus iblis. Tapi nek pengen pungkasan apik nang ning nang nong dang dang gong. Ya wis dang dang bali onang Sang Hyang Agung, dang bali onang Gusti Allah. Nah, wong anjuk kadang ora ngerti nang ning nang nong dang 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 dang. Dang dang. Wes bar ngono wis bar dituturi, bar dikeki ngaji, wong jenenge menungso nggih. Kupinge ya nyantol kadang ora. Tapi aja lali sakliyane mbok titipi mau idho khasanah, titipono panganan baro. Kamulane wong anggere acara iki dikeki mangan, dikeki berkat. Kudu ana soalé nopo? Panganan niku nek didongani panganan barokah, dadi daging-daginge daging baro. Barokah daging barokah niku mboten diobong kali geni nro. Neraka mulane barik lana terusane wakina ada benar panganan elek diobong geni nro. Neraka mulane panganan Allahumma barik lana barik lana barik burak barik lana panganan mesti ana panganane. Acara napa mawon wong Jawa ana panganane pengen nitipi panganan baro. Ono sing wala panganan barokah opo panganan iso nyimpen donga. Aja meneh panganan kaset wi nyimpen swara. Gitu. Mlane wong-wong biyen iki kan panganan diinstal nganggo donga. Cinta ditolak ya panganane dongani. Titipi innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Lah mulo calon bupati kadang nek ora ngerti panganan kondi ora wani mangan. Jangan-jangan isine donga linggis. Ngene semengreng ngene. Lho niku mulane wong Jawa ku dikompliti mesti dikeki mangan. Lah mulane wong Jawa biyen iku mesti nek ana gawe berkat. Sebab dongane panganane barokah, mulo nek digo mule jenenge berkat. Dene komplit wis ngoten iki biyen. Lho mangan sesuatu tukul sedaya teng mriki. Nggih to, ditandur napa mawon tukul. Ditandur berjanjen ya tukul. Tandur dibak ya tukul. Tandur khol ya tukul. Padahal kaya kula ngene iki ditandur teng mriki jenenge kiya. Kiai, padahal kiai niku nek teng mriki ora menungso tok ya ana kebo kiai slah. Slamet tombak kiai sengkel, sengkelat makane kiai ya kudu jaduk barang wong ngenteni keris. Nah nek ra patek sekti ya ustad ngono tok mawon. Lungile nek pas kon inggih nek pas kon ngenteni keris ngono terus piye? Ya kudu ngene tok ya tugel ngono ae keplak ngono ae. Kadang kok kan ganti bulldozer ngangkat watu ya kudu kuat. Wong kiai. Lho Gusti Allah ning mriki niku lho ditandur jeneng pangeran. Karo wong anjuk kadang dijenengi sing ngecet lombok. Ngono iku kadang ora paham wong ngoten niku. Mlakno bid'ah musyrik. Oh berarti urung Jawa wong iki ngono tok kula. Urung pangerten. Mlakno kata sakniki kata tiyang mboten Jawa. Soale nopo? Kadang rapate gelem dadi Jawa.
Jawa. Jadi kata melono kata sing ribut sak niki gara-gara napa teng Jawa ora gelem dadi Jawa. Gayane pengin tetep kaya kok. Ono wong wis ngerti tandurane tanduran Jawa kok arep panen nganggo cara kono iki piye. Sing apik, Kang. Alladzina sabaquna bil imane iki para wali-wali Jawa. Nah wali Jawa niku biyen niku tahlilan, wali-waline panganane niku tumpeng ya nek ana tahlilan sego tumpeng. Nah nek wong Arab pancene waline niku wong Arab ya segone biryani. Nah kok wali Jawa kok segone biryani ya ora cocok. Lha niku mulane aja lali alladzina sabaquna bil imane iki sik urip. Aja kok ganti-ganti. Iki jenenge ganti sapa? Iki jenenge kuburane ganti sapa? Ya nesu wong isih urip, wong bal ahyaun. Iya kok wis mati lali ngono, mlane sakniki dadi ribut gara-gara ana wong Jawa makame diganti dadi makam apa? Ya mesti konslet, wong isih urip kok apa salini ping ra weruh kowe urip. Ngoten niku. Lah inilah Indonesia, makane begitu kaya tanduran, ya diopeni tenan, ya diragati. Ngragatine yo gak main-main kok. Nyewoson mayokno terop nyangoni kiyaine lho piye coba. Lungguh nyate. Iku kabeh wong Jawa niku nyangoni. Dan itu hanya terjadi di Indonesia lho nggih. Wong-wong ngragati agamane sampai miliatan sampai triliunan niku temen-temen mriki tok. Mulutan ning se Indonesia dihitung ngono pirang triliun. Lho ngono ku NU kabeh sing ngragati. Lho pantesan NU iku ora patek su. Suke wong duwite wis entek ku ngragati ngoten-ngoten niku kok. Lah sing liyane suke-suke sekolahane yo apik mesjide apik wong belas ora tau ngetokno dhuwit ngono. Ana wong mati yo meneng cep. Ana khol yo cep. Ana mulutan yo cep. Pancen bid'ah itu senjata untuk kaya. Langge terus kongon piye coba. Ya nek suke ya. Ya iya nek diitung paling suke ya wong NU. Coba pondok nek dikelompokno asete ngono seluruh pondok. Iku sak pira? Lir boyo semono iku asete pirang atus pirang triliun niku. Nggih ta Sidogiri, Ploso, Langitan. Nek didadekne durung sing cilik-cilik niku. Kawan aja ciri-ciri pondok raka itu. Kalau tahunya kalau duit 10 triliun dibagi nang pondok oleh 10 jutaanan kok. Saking akeh. Masing liane punya duit ngumpul belas gak tahu tinggu kok. Ya suke kan ya pantas lah. Tadi nih banding no wong suke, ojo banding no karo sing iku. Wong iku medite ora umum kok. Lengge, mau mlebu rumah sakit yang bayar. Nanang kau niki ya nyuwok. Murah. Lah nek bayar larang ya pantes wong sekolah kedokteran niku lah larang. Lah nek nyuwuk ya murah wong tambah ramangan. Tirakat kan ramangan ora turu dadi ra entuk didol larang wong oleh wae murah kok didol larang ora cocok. Soalnya apa prinsipnya tetep kazar'en kaya tandur iku ngragati, ndesel, nyemproti, merawat, nyagai nek urung bajek. Makanya seluruh tanduran kan dicagai teng mriki. Salat wae dicagai nggih. Nek urung bajek cagai pujian. Bila perlu diundur le nandur. Nandur dhuwur setengah rolas urung ana sing teko, ditandur setengah loro. Ngono to. Sampai mundur robana ya robana. Urung teko ya tombo ati. Pak Tarom sampai ngoten. Iku limo sawernane lu sampe ngono. Lha apa tuman sembayangan tentenan nek wong NU iki sampean golek. Baru ngono wis muangkel wis gak teko-teko baru diuruki anjang ajeng kaya jerawat teko. Dicagaki wong tanduran sik gak mluntir dicagak ngarep cagak nguri cagak mburine di zikir. Lah sing dijak zikir ngantukan mulane gedhege. Ya Allah. Soalnya begitu menengin ya turu. Turmuni soalnya sing buri ben iso nirok. Nirokno dijagai kabeh. Poso dijagai lho padusan ulan ruah.
akhir mesti adus cek bajak soalnya nopo resian ruha ruhani terus begitu turu iso jatungan tangi kang soalnya posomu nek tangi ki ora khusyuk sebab nopo sebab wong Jawa niku metu ka omah weru pangan weru banyu weru nek wong Arab mesti khusyuk nek poso metu ka omah ora weru apa-apa werune padang pasir sapa sing pengin mangan padang pasir ya wong kene metu ka omah weru jambu weru pelem wis mending turu wae turu wae mulut dalil sing paling kondiang ya naumusa imin iba dadi turune wong poso ibadah bareng gak tangi-tangi kiai ning goleki nanti santriku kok turu kabeh timbang goleki siji-siji kepegelen tuh kok nomer mercon mengono tok. Dadi mercon itu bagian dari kelengkapan ahli sunnah wal jamaah kan. Loh, ini kan carane kita. Terus bengi-bengi tok-tok-tok-tok sahur. Iku panci-panci bekas tuduk sahur. Begitu gak tangi-tangi sahur ora sahur sak karepmu. Sampeyan tumon ngoten nek gak teng Indonesia mboten enten. Kita terus mangke bar poso niku dicagaki meneh halal bi halal. Niki penuh niki mekanismenya luar biasa. Sampai popo sampai Islam itu tegak sampai tanduran niku bajek sampai akhraja syat ahu fa azarahu fastaghladu fastama'ala suqi yujibu zurru al yaqidu bimul. Ku pada saat niki paling nyeneng napa? Wong salat paling akeh ndo. Nisa, wong haji paling akeh endo. Nisa, nandure haji kawitan jenengan pengin ngerti. Wong Jawa niku diulang haji ora oleh ning Mekah. Mulane wong Jawa mbiyen niku nek haji ning Gunung Merapi. Soalnya langsung haji ning Mekah mesti konslet. Yakin wong Jawa wong Hindu kok. Ning kene ora oleh ning candi watu, tekan Ka'bah lho kok padha watune. Ya iso mengsle niku. Lengge teng mriki niku muter ngiwa ngangge kain slempang warnane kuning. Lah kok ning kono ya muter ngiwa ngangge kain slempang warnane putih. Teng mriki nek mantun ibadah niku digundul teng mriko takhal takhalul. Teng mriki ibadah nganggo banyu Arjuna, banyu Sedudo, teng mriko ngangge banyu Zam-zam. Ayo nek bar ibadah teng mriki ibadah gadri motong kewan, teng mriko ibadah kur mesti konslet nek ora paham. Lho kok padoke balik meneh ya. Makanya timbangannya konslet cukup akhirnya Jumatan yang masjid Merapi ping petang puluh siji ojo pedot ganjarannya podo karo ibadah haji. Makanya haji nih wong Jawa yang Gunung Merapi soalnya teng mriko enten saya Jumatil kubro teng dhuwur gunung belum ini ora dipahami wong Jawa sesat haji yang Gunung Merapi sinau adul coro Jawa nek ora patek Jawa ya musrak-musrak mencret ya musik Wis. Halo, wong Jawa nek gak ngandel ala lambemu. Wis sami gak ngoten niku. Mulane mboten dipahami. Wis bubar. Lha niku cara menanam. Lho Quran ditandur kawitan niku lho. Bahasa Arab ditandur kawitan. Murite wali sampeyan iso mbayangno nggih. Aja meneh kok murid kiai iki murite wali diulang ya hayu ya qayyum lho metune ya kayuku ya ka. Yumu lu saiki tukul apal Quran ana sing dikongkon adzan Allahu Akbar metune lawa bubar coba jenenge Saridin coba lawa bubar Allahu Akbar Den ya fataku ya rezaku ya kapasku ya jaraku wong sakniki lho tesih enten bismillahirrahmanirrahim metune bismillahirrahmanirrahim kok lho tapi tukul apal Quran kabeh. Wong kene dari pelajaran sing kok nandur benih ngono tok. Salat ono sing ditandur ngangge salat daim sing penting eling ngono tok. Saiki wong salat paling akeh, masjid paling akeh. Dan ini benar-benar terjadi dan organisasi terbesar di dunia organisasi Islam Nahdlatul Ulama. Cuman NU kula dereng pesen kali Kiai Said. Wong Kiai Said kan pesan kepada pengurus NU. Aku lo pesan kepada mantan ketua B muka-muka sesuk dadi rois amun lho pesen wong enak nek pengin sugih gampang sak gampange karo merem tok pun carane nopo 90 juta wong sing terdaftar niku pun mboten 90 juta anu 2/3 mawon wong 70 juta wong 70 juta niku ngumpul ngumpulno dhuwit 1 juta
selama setahun niku dalam satu tahun duwe-duwe suwidak triliun ini loh sampean. Nek NU wis gelem ngono satu tahun gawe DAU dana abadi umat per kepala 1 juta ditabung mbok pokoke 50.000 mbok apa pokoke setahun 1 juta niku wong NU dalam satu tahun duwe-duwe suwidak triliun rong tahun 120 triliun lah nek setahun rolas wulan karek ngepingno apa nek 10 tahun karek ngepingno pirang atus tril wis karek ngepingno mawon pira nek ping rolas niku lho ini lho kiai ini ngitung ya rapatek pinter soalnya ora tau ngitung dhuwit soalnya bendina oleh dhuwit dadi ora tau ngitung pinter niku lho aja katang ngoten 60 triliun kali 12 niku pira eh Pak Novi pinter 720 triliun lho 720 triliun niku 10 tahun. Lah nek arep gleleng ngono gele HSBC Bank Cina oleh seminggu ditarik apa gak kolep iku Bank Cina niku ayo. Apa meneh meng digele BNI ngono ae tak di kok separo mampun. Tapi NU mau ngono urung gelem. Lagi mulai teko jimpitan. Mulai ini lagi teko koin. Lho teko koin bisa bangun rumah sakit. Kalau NU sudah mau digerakkan untuk membangun kekuatan ekonomi. Karena merem tak. Mengkarek percaya karo pemimpinnya Pak Urame. Ngono tak. Ngerapa tak percaya ya prei. Ngono kan yang percaya. Mantap. Enggak. Masuk ngenteni kulo. Udah. Loh. Artinya ngoten niku kalau mau digerakkan jadi ya wes yo sing suke nyumbang 1 juta setahun wes 1 jutaan yo 100.000 sebulan ngoten niku niku seluruh Indonesia digerakkan karo turu ngene to wong koine iso miliatan kok mung modal umplung tok niku sawulan jadi NU itu harus digaya apa itu paling gampang mulanya kalau orang NU juga macam-macam orang NU itu paling akeh makanya keputusan mayoritas kalau belum diputuskan tetap belum melaku barang paling enak ini ngono loh tapi orang melaku gara-gara NU orang sepakat kenapa? Kirek halal kirek halal itu loh kok orang patek payu oh, padahal kirek halal itu kirek itu enak kira-kira kira-kira lah gitu tapi kok ya tetep kata kiri soalnya NU durung mensepakati nek kira-kira ana melu ya kiri halal enten ana rong dino cek kiri sak Indonesia lha mulane kula niku nate kali menteri pertanian waktu membasmi hama tikus iku dicara pakai apa tikus gak bisa hilang kula kondo kali menteri Pak Menteri hanya kiai yang bisa menghilangkan tikus duh pakai mak bagaimana caranya kiai ya wis aku jaluk duit 10 miliar lo tidak nol 10 miliar kali Pak Menteri ini karena saking percayanya bahwa kiai pasti akan bisa menyelesaikan tapi ya ngonong kok sih Pak Menteri tak kumpul nol sih kiai-kiai gelem paura lo untuk apa? Gak bisa fatwa halal lah nih kok tikus bisa di fatwa halal karo kiai telung dino nih kulontek tikus dan jajal ngeis apa pemenang ada fatwa rabi bis rapatnya nganggu saksi ngono nah, NU setuju ngono wer ngono ae model rabi coro puncak ngono kae NU setuju ngono mana entek oh itu saya wong NU iku akeh cuman NU niku urung gelem sing koyo ngoten-ngoten niku isih kolot umpamane wong NU Nahdlatul Ulama ulama isian sopo oe baru ngono kuwi ya. Lho NU itu kalau sudah jadi jamiah kayak gini sak seneng e. Eh, misalnya NU kok kepengin dadi presiden terus bulat ngono di siji kok zaman Kiai Ma'ruf Amin dadi. NU pengin dadi bupati agar bulat terus sak nganjuk ta. Dadi apa nih sing ora? Cuman kabeh maca ikrop niku sing angel. Ya urung mabeni wis trimo amil. Takdiru akhiril kalim takdirun awlafdun li amilin ulim tergantung amil sing mlebu apa lha ya mengoten tok coba kabeh macak koyo rumun sorip
ora gelem tanwin. Kira-kira ya maju. Ning dereng, mlakno kula niku ora cerita. Jangan kemudian kita mengandaikan seperti organisasi itu kaya. Wis, saiki pemimpinnya amanah iso dipercaya bikin gerakan 1 juta 1 tahun seluruh warga NU minimal dari 90 juta ambil 2/3 duit-duit swidak triliun. Nek setahun 720 triliun itu 10 tahun. Sapa sing ngati ngelawan? Ngono. Nek tenanan ayo nek akeh-akehan duit ngono wae. Mosok sing sugih kaya Pak Novi arep 1 juta setahun kan mokal. Ya kaya Pak Novi ya 1 miliar setahun ngono kaya lumrah iku. Jadi kalau mau menjadi kekuatan itu kan yang pernah dilakukan oleh Rothschild. Zaman tahu Rothschild? Rothschild Rockefeller itu pengusaha terkaya pemilik bank dunia niku wong loro niku. Sing akhirnya duit disilihno kali bank devisa New York kali Amerika niku ngatur duit sak donya. Duit wong Yahudi dijak iuran sak donya kali sisane duit Nazi. Wong-wong Yahudi sing dipateni karo itu duit dikelompokno. Jadi satu uang besar bisa ngelumpukno wong sak donya. Niku mung ngelumpukno duwe wong Yahudi punya bank devisa New York, punya bank London, saiki ngatur dunia. Eh oh gelem ngono, eh jajal. Apa urang ngombe aku? Wong anger watuk digakno ngombe. Pak Imam lali, kula nek watuk aja digakno ngombe. Ki jeti. Jadi coba itu dilakukan paling gampang. Ya Allah, lu ngen, lu dijak mulutan ratau mau, ratau mau, pokoknya kudu mulutan. Makanya kiai koyok kulo sampai pegeleng lah ini pengajian mulutan, kalau tower muter, gak mulai-mulai sampai tadi Bang Toyib. Lha iku buat-buat ini apa? Ya karena menuruti wong itu pengen ngaji ini. Lha iku misalnya terus gerakan itu dijadikan gerakan ekonomi saulak setahun sak juta lah 10 tahun 720 triliun. Eh, ngomong ini tanggung jawabnya Yai Said niku, yang mantan ketua PB. Eh, no, kula nang pertimbangan wong kula niki Suriah mawon. Lha iki tadi iki elek-elek ini Suriah kula. Mula kula nate matur, lho aja sembrono Mas ngene-ngene iki Suriah dudu Kiai Freeland aku ya. Lagi nasi kliane kan uang freelance tapi gawaiane kau yang mana uang kadar pidato yang ngarep santri ini ayam didi gitu coba pidato di tempat lain gitu bisa ditompo karo uang paura uang pidato mitik di ngarep santri ini gembleleng tuh iya kan ulama itu harus dikonfirmasi pengetahuan ya Said itu kabeh ngakoni pidato di depan konferensi internasional jadi tompo di depan negara ditompo itu baru ulama. Nah saya kisah ngeritik ini, Allah ngaji dengan RP umat, dia bisa kandani kami, Allah ngono tak ikut kembali. Rasulullah jadi nabi dikonfirmasi karo wong sak donya Yahudi ngakoni, Nasrani ngakoni, kabe, Syekh Abdul Qadir wali nih Gusti Allah, kabe wong ngerti. Nah saya ini kata wali-wali yang diangkat karo dulure dhewe ae kembali ini. Ini betul. Iki waline Allah. Lha iku mbok angkat karo dulurmu dhewe lho, Kang. Wong liya ora ngono sing tau ngerti dhek munggalange tenan apa ora iki ora sing ngerti. Akan kupadamkan neraka jahanam lho sing ngerti mung dulurmu dhewe ae lho. Wong NU ora ono sing ngerti. Ngono kaya ngoten-ngoten niku. Konfirmasi Kiai Said ini keilmuannya ora wong NU tok sing mengakui. Kabeh wong ngakui lho itu jenenge ulama e ngoten. Ora kok njuk pidato nang ngarep santri lho elek-elek kiai liyane. Lah mek ngono tok ya akeh tunggale, Kang. Kek ngono lho ya akeh tunggale. Lho ngoten lho. Sakniki kan kathah wong model ngoten niku. Di depan pengikuti sing wong 17 ngono ae ten. Itu ulama su. Apa meneh. Kater nang ngarep santri mutok ae polamu akeh. Coba jajal pidato di tempat lain, coba sing iso nampa. Misalnya ini kan kathah ngoten niku, sampeyan sampeyan hati-hati ning ngangkat wali, hati-hati. Wali terus dikonfirmasi oleh semua umat, nek mung diangkat karo dulure dhewe aja ngandel iku yo. Wali keluarga kuwi jenenge, wali murid kuwi mau. Lho ngoten Kang. Lho nggih, Mbah Hasyim Asy'ari diakoni Londo, diakoni Jepang.
didiakoni negara, wali tenanan kuwi. Mbah Hasyim ning Mekah ya diakoni semua elemen. Nek meng diakoni karo dulure dhewe aja macak wali nek meng ngono ae akeh tunggale. Ini coba Pak Novi wali, ora apa-apa Pak Novi wali. Tapi sing ngakoni wali Pak Novi ya. Ya anake ngene ta ngene. Dulure telu niku rene. Wali apa? Enggak soalnya menanggung kehidupan keluar. Galane nanggung kula bareng ya takoni wali kae kae. Lagu kiai-kiai kae kae iku baru wali tenanan. Enggak ya. Enggak. Memang aku ganteng ming dilem bojone tak kiai apa? Ya orang ganteng tenan tapi ketika semua perempuan kae pancen wong ganteng lah itu baru gagah. Lah buktine napa? Pak Hayat yang ganteng tenan wong bojone ya ora sitok. Ya. Lah memang anak-anak yang aku ganteng ya ora cocok belas. Lah bojo siji yang aku ganteng ora cocok. Pak Muhayat itu suge tenan. Ya panjen apa? Ono wong jaluk masjid kei, jaluk ngene kei. Wong panjen wong suge. Lah nek mengke omah bojone tok aku suge prei. Iku kewajiban kudu suge. Nggih mboten? Lha ngono, lha mulane ilmu itu dikonfirmasi. Diakui sama orang-orang lain. Lah nek mengar mbok akoni karo dulurmu dhewe ya angkatan kit mbiyen. Jari anakku paling sekti ya bapak ngono. Tapi kula niki dikonfirmasi wong liya sekti ora ya dijajal delok ae ngono tok. Lho kan itu kan aja ngono. Lah hari ini itu kadang umat kita ini dijebak dengan teori kecil-kecil itu untuk mengakui kelebihan orang yang tidak terkonfirmasi kemampuannya. Ya isa itu sapa sing ora ngakoni? Kaya ngoten niku lho sing iso sapa? Wong kula ngrungokno bar ngono lali. Padahal kula niku paling gampang apal gitu. Ngono ngono dawa iki musak ngono dawane kuwi ngapalno kapan. Lha niku padahal biasanya wong umur sak yai saiki wis mulai pikun kan. Tapi ya sak lho niku. Lha niku pengetahuan alim malak niku ya niku. Lha kita ni sak niki kadang dipaksa untuk meyakini sesuatu yang tidak terkonfirmasi. Mboten nenten pengakuan liyane. Dia mulai anak Mas Novi cok ngaku ganteng, memang diakoni karo bojone tuh. Nek Pak Muhayat, ya panjen kula nganteng, ganteng gagah sugih ya percaya kula. Bojone ya gak siji. Ya ngono baru gak. Ya diragati kabeh, ora ana bojo sing siji terus ra duwe sing siji ora adil rata. Lho anake radil rata. Ane anak-anak ini kira dereng terbukti. Napa malih sing loro niku? Ah, napa malih sing loro niku? Di ngono iya ngono kaya. Eh, niku kula ora ngandel. Nek wong telu niki ganteng ora ngandel, ora ana buktine. Nggih, sugih ya urung-urung buktine iku lho. Nggih, endi buktine sugih? Oh, ais bareng ini kira-kira. Suke iku ya orang ning perusahaan internal. Ngono lha ning berkat ngene kuwi enteng. Wong siji paling ya 200.000 berkat kan ora ya. Alah nek ngene enteng. Ora sa putrane Pak Muhayat turah biyen malah berkatnya malah gede zamannya Pak Hayat ya. Enggak tadi urung anu nih niki mau kalau delok niki napa nih lah niki cek kalah zaman Pak Haji Hayat nih tuh niki dereng enten apa napa nih niki paling bejajil 15.000 nih ini ono lengke la ilaha illallah kula niku lho mboten ngaji mboten pengajian petok Pak Haji Hayat petok tok salami amplop sak mene kula niku. Lah dukun niki nggih mengaji ora ero wong kula wis ngaji bareng. Nek mung semene ya kalah karo bapakne ngene ta. Wis tu awan-awan kula niku seksine putrane. Kula niku terus awan-awan dolan teng niku apa? Napa niku? Teng kantor kula niku terus diken ngimami dhuwur. Mek modal ngimami tok. Sangune sak mene niku. Niku lek mboten Pak Haji Kayat ya mboten enten ngoten niku. Lah dukung kok wis iso ngalahno apa ora putrane. Lah nek
Semene ini ya. Oh, ya, itu jenenge tidak ada wis 2000 lho, 2000-an piye abang kabeh biar Pak Haji ayane. Niki Gus, lentur ning ngendikan mboten kok didamel napa? Niki damel sangu, damel tumbas bensin. Lah niku tak gawe tuku bensin ya kelelep niku nek. Dadi nek engko kok luwih tipis ya ora peningkatan iki lho. Berkate wis tak delok mboten mundhak niki. Dah isih kalah karo berkate Pak Haji Kayat. Aduh, aduh. Jatuh, aduh. Nggih. Teh botol ini pinten namanya. Lho kan kudu peningkatan to. Nggih, dadi nek Pak Haji Kayat iki sugih niku pantes masjid dadi muktamar NU, betul masjid iki dadi. Ngono, lha karep putrane engko delok ae. Ana sing sambat, ana sing sambat masjid kula genthenge mawon. Ana kasih to. Nggih. Nggih, lha kula niku mek ngimami dhuwur tok lho petang rakaat. Mboten ngimami salat sunat. Iku Gus niki mangke damel bensin. Kandele sakmene bener tak buka abang kabeh. Mek dikongkon nggo tuku bensin. Lha niku tak gawe bensin iki wong sak nganjuk turah lho. Nek mung motor 1000 penuh kabeh iku tangkine niku. Sake kuake tenan. Nggih mek Allah. Ngono. Enggak. Ngono. Lha iki. Lah iki mrene iki pidato. Mbol. Wis pidato kok. Cilik oh, ya urung mundhak. Lho, sugih iku terkonfirmasi. Nek men jarene sugih tapi ora ono sing ngerti nikmate dadi tanggane wong sugih ngono ya. Nek ora ketu tunggale. Saya adalah orang dermawan tapi mek jare anak itu ya kewajiban. Lah dadi kudu ono peningkatan. Asa ngumpet metirung. Lha kan ngoten, ilmu juga terkonfirmasi, ngalim itu terkonfirmasi. Kan ngono. Nek ora terkonfirmasi ya mesti konfirmasi dulure tok nek gawe apa. Sing ngerti lho kok mbahne wali sing ngerti mek putune tok ya ngono tok ya akeh tunggale Kang. Aku ya arep kono, lembahku ya wali ya. Asli mbah kula niku wali. Wong kula niku gara-gara digambarno kali mbah kula. Kula niku mendapat predikat gambar tercerdas. Mbah kula gambar tembok kayak buntut macan. Di balik tembok ono macan. Ngono kuwi wis jare guru kok pinter kowe jare. Padahal mek gambar buntut tok. Lah iki wali. Nggih. Lha ngoten niku. Wah niku murid pinter ya ono. Bolos sekolah. Terus lunga ning pasar. Kepethuk gurune. Jare murid-e. Apa jare mbahne? Mbah, apa nak, kamu kowe kok ndelik-ndelik ono gurume lho. Gak enak aku. Lho, si mbah sing ndelik jarene. Lah lha kok aku? Boten mbah, soalnya mau aku pamit izin tak kandani mbakku mati jadi lha niku santri murid cerdas iki ya terkonfirmasi kok. Jadi semua sekarang itu kudu ana konfirmasinya. Kuwabe saiki ada pusat data soalnya. Kalau mengingkari keperkembangan dunia yang berangkat dari pusat data, ya prei sampean. Hadis yo ditakokno, Quran ditakokno, kabeh ditakokno. Dadi mlane saiki ono gak ono apa-apa wae takok kok. Gak bahaya ta? Lha kan dadi nek ono apa-apa ditakokno saiki jawaben ngono to. Sejuk ngeyel. Dene niku karena apa? Islam itu kajar en koyo tanduran. Bagaimana kita menanam, bagaimana kita bertanggung jawab. Ojo ngasih nandur tinggal gledak ngono koyo kucing niku. Kucing itu nandur kan persis kaya wong kawin rawam. Jadi kondisi kaum muslimin kaya ngeten iki. Enak napa Gusti Allah iso dipahami wong Jawa. Padahal Gusti Allah niku ora ana wujude laisa kamitslihi syai'un. Wong Jawa wis kenal jenenge Gusti niku ora kena tan kena kinaya ngopo wis ana ngoten niku. Islam ngajari urip bareng lakum dinukum waliyadin. Wong Jawa wis ngerti napa? Bhinneka tunggal. Dadi wis enak.
Makanya begitu Islam diterapkan konsep kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati dengan konsep ra'iyah, hidup berbeda tapi saling tanggung jawab, Indonesia iso nompo karena wis kenal Bhinneka Tunggal Ika. Ayo model apa ya, man? Kenapa wong kene menghormati perempuan, menghormati dengan gaya apa wong wedok dihormati? Soale sak durunge ana Islam, wong wedok ning Jawa niku diregani wong lanang. Lho ngoten. Kenapa kita ini bisa seperti ini? Maca Quran kok enak wong Jawa. Soale basa Jawa niku wis imbang karo basa Kur. Ini bahasa Indonesia niku dereng, tesi nom. Wong bahasa Indonesia niku perlu basa Jawa wis matek. Kunduran trek ngono wis ra iso bahasa Indonesia niku. Lho nggih, tapi nek Jawa niku saged komplit. Tuwa bahasane. Nek sedeng ya turu, nek munggah pangkat ya sare. Nek muka pangkat mana nendro, tilem, lha nek medhun pangkat ya mijak, dekok, mangan ya tak pangkat, muda pangkat dahar, muka pangkat mana maaf, medhun badok. Indonesia apa Jawa ini enggak ada komplit. Makanya ngaji Jawa paling enak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ar-Rahman ni tatkang welas asing dalam dunia lan akhirat, Ar-Rahim ikang welas asing dalam akhirat blok. Loko, wis beres. Dan nek basa liyane dengan menyebut asma Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Ini kon bedake pengasih penyayang ini lur. Kiamat kurang rong dino irat dong. Saking suwene. Pemene polisi, saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Langsung musyrik. Nek nganggo basa asline polisi. Karena saksi itu adalah yang melihat dan menyaksikan secara langsung. Nah, saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Kon tahu petuk ta? Ini karena Indonesia ini komplit mangkano Quran itu begitu dijawab noyo dati karena bahasa Jawa itu komplit. Wong bahasa Jawa perlu bahasa Inggris beres kok. OTW on the way. Kena wong Jawa yo ojo takok wae. FA full MT kan itu nek pandome bensin kan FA full MT. Kena wong Jawa yo full entek. Jadi komplit ini kalau masya Allah jadi mulano semua terkonfirmasi, bahaya ini terkonfirmasi, sugiye terkonfirmasi, gantengnya terkonfir maksudnya putrane tereng bon mugi-mugi sedaya acur mugi-mugi sedaya barokah sedaya manfaat ya. Bahaya temriko mesti ngekek ke alhamdulillah aku tahu ngamplopi Gus Mufid gak lali ngono kene tak bali lah dadi perbandingan iki wis pokoke niki ukuran kula gampang kok nek meng ukurane putrane kok ngene iki sik kalah iki jelas sik kalah iki niku gedang terus kacang lemper iki paling 15.000 dereng tuh dereng cucuk niku dereng cucuk niku dadi putrane Pak Hayat nek nyugung ini dereng cucuk wis dereng ono mulur sing wah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.